Gatotkaca gondan Jaat. Gondan artine besok Jaat bakal teko. 15 tahun 20 tahun sing bakal teko. Mbrongsongan. Wingin putih. Iki ning anak-anak kita. Ning anak kita do ngeslot kaya ngono. Ngombe rambut sembilan abang kaya BMD, bule mung ndase. Dompet ora ono isine gayane dirantai, kumpul kemur tengkleng biasa. Dadi apa iki, Pak? Buta galak laku lunjak-lunjak. Ora seneng jo jenak lenggah kepenak mula mbah banyak ngelikake nggir. Gatotkaca gondan Jaate besok sing bakal teko desa kutha tak pasrahno kae ana gendak singkala nglek-nglek Banaswati dandang mangure buta-buta kae kautir jangga padha ndas kutha Gatotkaca. Mabur kena ndase. Pemanasan sik iki kok. Entuk jamitan iki mari ngajine, Bu. Kene jam 3 kene subuh iki merkosa apa? Ngaji nek jam 3 nang mira lempoh. Kowe penak wong wedok ning ngisor ha-ha ha-ha. Ana sing libur kita lemes piye? Wong wedok aja njaluk wong lanang wis lemes ora iso. Kembali ke lab. Ya Allah, Pak. Ilmu ngain lamat kasro ilmin domamu ilmu nggih mboten? Nuwun sewu niki. Man alama idan lakul Qur'anan amrun. Sapa sing ngongkon anake ngaji Qur'an maca. Bapak bakas robi, tando matur, tando maru, babi turu lho. Umpama ghufira lahum ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Dosane wong tuwa sing wis kelewat kadaluwarsa lan sing bakal teka ya Allah dilebur di ngapura mergo anake gelem ngaji Quran senajan maca meneh kok anakmu hafal Quran tahfidzul Quran ya Allah kuluk kencana mahkota saking swarga coba sutra katretes kinten mutira dinggokno kunci lawang swarga dingakno dituntun anake munggah swarga mergo anake hafal Quran Qurane diwaca Allahumma ya Allah, kalau kita membaca Al-Quran, hati kita jadi tenang. Anak-anak kita sekarang, ayo ngaji di pondokan. Hati-hati ini jangan, sudah zaman edan. Sudah zaman edan. Apalagi, tidak mau ngaji. Ini jangan sekarang, Quran kalah dengan tektokan. Nggih, boten? Bocah koyo ngene ya Allah gara-gara sebatal minongan dia jalan sembayangan hobi anak muda sekarang yang penting botol katanya ya Allah Salatullah salamullah ala yasin habibillah awsabi bismillah bernabi rasulillah wa kulli mujahidillah bi anil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Karepmu nabuh karepmu ora karepmu senengane kok wis kasep sallallahu alaihi Muhammad gara-gara sebatal minuman dia jalan sembayangan hobi anak muda sekarang yang penting botol katanya apalagi kumpul pasti ada botol rungokno nambah lagi sebotol lagi ini apa enaknya minum kok sampai berbotol gara-gara sebotol minuman dia jalan sembayangan hobi anak muda sekarang yang penting botol katanya ya Allah subhanallah yaum risalul qad pemuda sekarang adalah generasi di masa yang akan datang katanya Mbah Lewas urip penak ayo padha waras anake digenahke wong tuwa ngibadahi wiridan muncrat lambene nek anake ngombe gak sida tuane munggahke swarga seret anake neraka ya Allah Musik
sekarang yang penting motor katanya. Kalau lagi kumpul pasti ada motor, lagi kumpul lagi sebotol lagi. Ini apa enaknya minum sambil bermotor-motor. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ilmu pengetahuan nomor siji ngaine diwaca kasroh lam diwaca sukun mim diwaca domah ngain lam mati kasroh mim domamu ilmu ngain diwaca kasroh berarti kula jenengan kudu andap asor takdiman wa takriman tawanduk wong unggulno diri bakal diasorno wong andap asor bakal diunggulno akhlak moral etika al akhlaku faqul ilmi akhlak sak dhuwure ilmu sing wajib ulangi bapak ibu krana bapak ibu ra iso ngulangi anak mutitipno karo kiai kasroh andap asor sowan dateng kiai anak kula kersane mondok wonten mriki kula pasrah dateng kiai sowan niki kula pasrah bongkokan anak kula kersane mondok wonten mriki kalih nyangking gula kopi lha kowe dolan mriki kiai kosongan entengan kok anak pengen dadi kiai tak ndin karo wong sing duwe ilmu sowan kiai nek salaman ngamplepi lha kowe salaman karo kiai grenjel wae ora kok anak pengen dadi kiai sampeyan nek dolan oleh kiai sowan ngono ki ngamplep disaki persiapan nek mulai pamitan amplop tongno karo kiai ini kok muni ngene lho iki apa kok repot-repot mbok rasa repot-repot mung rasa mbok rumake teko lebokno saiki kuwi gaya kiai ancen ngono kuwi lah wong mau tak saiki neh goblokmu teko tongno masuk besok anakmu dadi kiai lam diwaca sukun sakinah mondok ki anak sing tenang ning pondok enten peraturan belek ndang khotam duwe jeneng al hafid mutakharijin mutakharijat wisudawan wisudawati iki jeneng sik aja kesusu golek senang temblong wajib lamaran payu wong pitik payu kok sabar sik yuk mun wis duwe jeneng-jeneng lah ya Allah khatam Quran sing lamar pirang-pirang kula sing pondok sakinah tenang ora usah mulah-mulih wong ning pondok kok mulah-mulih angger pamit bae mati angger pamit bae mati lho mbahmu ki pira to Le ngono wis kadung mulih ngomah ndelok HP, Facebookan, Twitteran, pertemanan, kenal Joko, akhir dolan. Lama-lama apel jagongan, suwe-suwe janjian. Wis dadinan, akhir pacaran. Alah-alah, montor sak terboncengan cekelan bangkean. Bengi mampir warung kok kosong sisan. Bocah Joko prawan cekel-cekelan tangan, setrung karo setan ndret-ndret sing wedok gatelen sisan. Ora sida ngandut nang ngapalno Quran, mergo wis kadung edan lah. Piye to ki? Rungokno, mim diwaca domah. Domah niku artine kumpul. Domah niku artine kumpul. Wong ilmu domah iki artine kumpul besok nek anakmu wis duwe ilmu iso ngumpulno werna-werna. Amplop teko, gula mara. Ora ana kok kiai tuku gula, adol gula. Kuping ngurungokno, anakmu ngajak. Itu maksudnya aku. Masuk. Sallallahu Muhammad. Niki monggo, Pak. Ilmu pengetahuan sing besok ndadekno kuburan padang wau loro sedekah jariah sampun ngisi sedaya niki pengajian nomor 3 ilmu sing berkah ulama sing penuh kasih sayang rangkulan silaturahmi kerukunan mula niki bangun brongsongan Joko Wringin Putih kudu rukun bersatu demokrasi biasa 5 tahun sekali ora usah do kekan-kenangan tukaran goro-goro toblosan sikapi perbedaan dengan 5M. M yang pertama memahami apa itu arti perbedaan ikhtilaful ummatur rahmat beda-beda pendapat nggawa keindahan contoh pelangi-pelangi alangkah indahmu merah kuning hijau di langit yang biru indah didelok mata beda-beda warna kok apik didelok mata putih kabeh cemlembeh abang kabeh rekarang iki contoh ana abang kuning hijau kembang indah didelok mata nggih mboten. M yang kedua menyadari sadarono wong pancen sirahe beda jero uteke kon padha yo ora iso wong beda kan contoh Gusti Allah nggih menungso rupane beda-beda brongsongan rupane beda-beda wong ringin putih rupane ora padha digawe beda karo Gusti Allah tentrem desa jajal umpama wong sak Magelang kabeh rupane padha geger desa mergo napa kliru bojone tangga ono sing bangir ono sing pesek kresek-kresek godhong jati pesek-pesek menarik hati umure dawane ambekan irit ngambung somepet musek terus ton nggih napa mboten. M yang ketiga memaklumi maklum wong karang iki bolone kono ya nyoblos kono maklum karang dhuwure kene nyoblos kene maklum kalan kancane kono nyoblos wong dhuwure nyoblos dhuwure kok wis serik ki lha apa
M yang keempat, memaafkan. Ayo setelah coblosan damai rukun. M yang kelima, memperbaiki. Jawa Tengah memperbaiki Magelang. Iki berbeda-beda pilihan. Yang penting semua memperbaiki Magelang. Ben tambah gumilang. Amin Allahumma. Ora usah gegeran. Iki dino timbul goro-goro, dandan dari kuntul, kuntul dari dandang. Wong liya lho dadi sedulur, sedulur dadi wong liya. Nggih mboten? Perkara sepele dadi banyu moh nuwek, dadi godhong imo nyiduk. Dadi banyu moh nyawuk, dadi godhong moh. Lah ya ta weke. Wok kan nyak, wok dadi sing dadi godhong moh. Wek dadi banyu moh. Ah wok jajal. Wong perkara sepele kok. Wong liya dibel diparani, dibal-bel bolo wong liya. Sedulur jejer omah tunggal BOL bodho kok ya ora mara. Lapa wong tua nang iso tetang ngapura. Ya Allah, innallaha ghafurur rukun gawi santoso cerah gawe bubraing negara. Kerukunan kekompakan niki lho Pak. Ya Allah. Barang ora enak, nek rukun enak kok. Ora enak nek rukun enak. Contoh dewean ora enak nek rukun kok enak apa contone? Sambel. Lombok nek dewean panganan dhewe mencret. Ora enak. Brambang tok ya ora enak. Trasi tok ya ora enak. Uyah tok ya ora. Ajine moto miwon langsung gaglak ngono. Usus mbrodoli teti. Iki barang ora enak. Nek diwadahi cowek rukun Lombok Brambang moto trasi tambahi tomat. Ya Allah, sambel Raden nuknan. Nggih mboten? Nuknan. Lho, barang nyun sewu. Bekakase wong lanang kuwi ora enak yo. Nek mbok ge dolanan tok. Ki bakal kok koyo niki apa iki? Senti ya iki, he. Ora bareng sing ngacung. Iki ora enak yo mbok ge dolanan tok kok. Lho temenan, Pak. Bekakase wong wedok ki ora enak. Nek mbok iliri tok bekakase kok koyo ngene iki apa iki? Iki barang ora enak. Nek rukun ditokno nuknan. Masuk. Kon rukun kok angel ya Allah. Aku pengen rukun, aku ngetrek-ngetrek aku bendina kok. Rungokno, minyak wangi semakin jetrek-etrek semakin wangi. Nggih mboten? Kuwi arep difitnah ra masalah. Pak Lurah, dielek difitnah ra masalah. Kuwi arep munggah barokah, diolo-olo bakal mulya. Diiri didrengkeni jeng nikmat dugi saya gedhi sapa to sing ora iki. Kalau mobil anyar neh ben. Wong sri era paling kredit muga-muga tumbuhan modar ngono jajal. Tokno, suwe-suwe bongko. Gelak rasake kok. Wong mikir ngene dhewe kabotan kok mikir wong liya, arep kredit yo ben ora melu ngangsur kok. Melu mikir ki lha apa? Mikir ngene dhewe kabotan kok. Ora usah urip mikir ruwet. Temenan kok iki donya wis ruwet, sing sugih stroke, sing kere stres. Kowe milih ndi kira-kira? Sing sugih stroke, sing kere stres, milih ndi? Ya milih waras. Wah sugih penyakitan gawe apa? Ya Allah. Mulut tak gawe kerawitan munculi keruwetan. Sing metu yo metu sik ora apa-apa yo. Aku ngerti pengen nang ngene. Ngemetu yo yakin ngemetu yo. Sumpah ngemetu yo. Aku ngelemu nek guyu cek mentul-mentul kok. Engkuk cerit. Kapa-kapa nih sukini. Ngene ngantek jam 3 yo kuat kempet kowe ji. Masyaallah. Ya Gusti. Masyaallah. Aku yo jane pengen rukun. Aku ono ngasorno aku wong tuwa kok ngasorno nyuwun sewu. Mboten nenten menungso iso ngasorno menungso. Wong bahane padha. Iki ya Allah, bahane padha Kang, cuwer-cuwer. Kemaki ngedukno napa ora ana menungso iso ngolo-ngolo menungso. Dene nek ana menungso, kok gawe rekodaya, ngolo-ngolo nyerikno. Iki pancen diceta dening Gusti Kang Maha Kawasa kanggo nguji coba, ujian kanggo sira. Kowe arep munggah mulya, niki diuji karo tangga. Kon apik kabeh ora iso bojo apik, marang tuwa elek. Marang tuwa apik epene elek, epene apik kangane elek, kangane apik tanggane elek. Iya ora? Kon kabeh apik ya ora iso to, Guys. Hakno ya Allah Gusti. Wong duit niku bahane padha. Sing bedane larang rega niku napa? Angka. 1.000 kok larang rega napa? Angkane dawa kok. Nggih mboten? Wong sing dawa atine, dawa pikirane, dawa pinemune, larang rega. Duit 1.000. Alah. Kok murah merga napa? Angkane cendhek, sithik-sithik ngamuk, sithik-sithik ngamuk. Ngamuk kok sithik to, Kang? Sumbu cendhek yo ngene iki, masyaallah. Duit 1.000. Mbok idak-idak oh tetep 100. Duit 1.000 mbok uncal-uncal no tetep masuk. Umpama jenengan tak kon milih duit 1.000 kuyuan wedhus karo duit 1.000 disemprot minyak milih ndi? Duit 1.000 kuyuan wedhus
Karo duit 1000 semprot minyak milih ndi? 100.000 ya pedus dikumbah ilang tetep rego larang 1000 semprot minyak. Wong tuan parkir den su kok. Nggih napa mboten?